Awakmu yakin harus di gudang ini? Apa ini Bu? Aku yakin deh, aku penasaran terus mata aku semakin gede nih kene. Penjajal ada mlebu yo. Aku kayak kurung suaranya. Oh, suara apa emang di ngono? Aku yakin ini. Apa ke? Melayu. Assalamualaikum Pak Seno. Waalaikumsalam. Minggu nih. Iya Pak. Loh Mas Jeffrey kok yang mriki? Ya ora, iki lagi ngisi berkas, mari aku ya pindah minggu ngarep. Walah, kok kesusumen ya Pak Mas arep pindah? Biasalah Ra, masalah kerjaan. Walah, iya Mas. Jadi apa Rat? Jadi ngeten Pak Seno, dewi kula kalih Radit ersani gudang lawas mriku kok wonten swara aneh. Iya, enten apa nih? Ini Rat. Kowe aja nyedeki gudang iki. Masalah gudang iki. Kau masih ngerono di rokok. Oh bener Pak, itu yang cuman aku tuh temen gue enak banget. Kowe ora ngerti le. Sing mlebu ngono. Iki malah. Tapi rasanya orang mungkin Pak, nggak ngomong halus. Tapi aku kadang krungu koyo ana swara wong urip ning kono. Mas, sampean kok nih apa sampean ngerti tentang cerita ini? Ora lah, aku mau kesel, aku iki ada urusane. Wes cukup ora diterusne. Tapi rasanya aku kok sik curiga to Pak, mosok ya gudang kuwi tenan ana makhluk haluse. Iya Pak, kalau setuju ada yang kita lakukan. Apa nek ngomong gudang kuwi keramat. Ora sembarang wong sing mlebu kono. Aku ora percaya, aku pengen nyelidiki kalian warga desa. Wes, ora tidur. Kowe iki mung cah cilik wingi sore. Masalah gudang kuwi enak aturan dhewe, desa iki enak aturan dhewe, rasa aneh dadi bocah kowe. Bener kuwi. Saiki tak suwun berbali kabeh. Yo lek pancen ngoten panjaluke panjenengan, kula tak nyelidiki piyambak mawon. Iya Pak. Jangan bocah-bocah ini. Sejatine ana apa gudang kuwi Pak? Lah yo. Sakjane nek apa tuh Pak? Aku juga enggak ora malah seneng ya. Wong loro wae penasaran, dhisik gudang kuwi nggonku kerja dhisik. Senajan sampean apa ngerti Pak perkara gudang kuwi tinggi apa biyen? Ya kuwi dhisik kerjaan dhisik tapi aku saiki butuh. Kuwi dhisik tinggi buat nyimpen bahan pangan desa. Terus nek wong mati ora wajar ngono. Kayak disiksa lah ngono. Disiksa. Tapi jare wong ku ngapa kok gudang kuwi angkut? Ya piye ya? Kuwi tinggi aku roh nek wong ning kono mlebu kok kuwi apa jenenge demit utawa wong kuwi ndaro. Penting ya kuwi aja sampai mlebu kono. Kuwi gudang sing keramat. Jadi Bapak yakin ning kono ora ana demit blas? Demit ora kuwi tinggi nutupi ulai menungso. Apa jenenge kuwi nggih nutupi barang-barang ilegal. Jadi ngerti pula. Berarti ki anak wong sing nggunakake ketabuhane warga desa kanggo kepentingan pribadi. Wong ora Pak. Ya ngono kuwi. Iya dicaki aku ngerti. Saiki aku kok semakin penasaran ngene, apa jajal diselidiki ae dhewe. Setuju aku karo kowe. Kena. Yen kowe pengen nyelidiki gudang kuwi, kowe kudu duwe peralatan sing lengkap. Loh, emangnya apa ora cukup senter tok Pak Sur? Kan aku wis ngomong ket pinginane kae. Kuwi apa jenenge gudang kuwi duk demit utawa apa jenenge wong. Sogo kuwi wong sing ndekne barang sing terlarang.
Wis piye, pomo dhewe ngebengi di gudang kuwi jam 12-an lu piye? Wah, aku setuju banget karo pendapatmu Dit. Ya wis, saiki ade mulai nyepak-nyepane barang, baru nang bengi gek budal nyelidiki gudang kuwi. Siap. Dit, ayo saiki ade nyelidiki gudang iki nah. Kok aku sik urung percaya tenan karo omongane Pak Seno kemang. Yo saiki ade langsung mlebu yo. Yo. Kasih. Dan iki kan ora dikunci lho. Oh. Awalnya pas ndak dikunci. Ketoke ya mbah ya. Uang buat demit. Penting ditelusuri sik. Oh, bener-bener yo. Mlebu ade. Ambune kok ngene yo. Kok ngambu ora? Wah, oh, bener Dit, aku kok mambu apa ya? Mambune kok aneh ngene yo. Apa yang ngono iki yo? Kayak jamur karo obat ngono. Apa emang apa iki, Mang? Lawange bah dhewe. Wah, kok iso nek sing bahas apa iki, Mang? Yus, Wis, ade mlebu sik bene sik aja dipikirne kuwi, mlebu langsung. Dit, kamu ngono percaya apa ndak lek ning gudang iki ketara keramat apa nek demite ngono ya? aku sih ngerasa ora. Ya aku percaya karo pendapatmu sih. Ngono dingi jere Pak Seno ngono ning kene kok akeh demite. Aku kok yo ndak percaya malian yo. Iya, ayo dibuktekne ae. Ya. Ya maju Tapi ambune kok mencurigakan. makin tenang. Kamu di Apa ras? Apa iki? kok medeni? Ki demit asli apa dik di anu rak? Rasane kok kaya uduk to iki. Pendapatku uduk iki. Iki lho. Oh ya digantung. Iya toh? Kok digantung ditaleni ngono to? Oh. Bisa didelok yo. Yo. Awas. Enek jebakan liyane menawa. Aman. Aman yo. Nah, ini. Iki kan enek tali. Iki bener digantung karo tali iki. Iki berarti gayane. Kan aku iso nom berarti. Gudangku iki asline. Iki berarti dingin delik wong. Aku setuju. Yakin kene sing anu iki. Mesti ada sing ndak bener iki. Tapi iki dhek manfaatne wedine warga, iya toh? Oh, Dit. Bener pendapat. Setuju to? Setuju banget. Wah, ayo diselidiki nih. Ada nemu sesuatu yang gede buktinya nih masyarakat. Gendul mencurigakan ini. Iki tempatnya kok curigakan ngene iki salone dikirim penang opo iki kok? Bahaya iki. Bisa langsung telusuri sekitar kejauhan apa nih? Jajal ada delok sing kene opo yo? Oh, Bisa telusuri. mundur. Oh, itu. Ora apa-apa. Ya bisa maju terus. Iki kok anak lawang iki ngono opo iki, Jo? Iki berarti sing mencurigakan dia tuh. Wah iya setuju Arit. Cedeki. Awas. Oh, menawa enek. Mak jegagi bahaya. Bahaya, Mak. Geti ade engko. Oh. Ya terus. Jal. Jajal buka. Ndak kena iki. Ndak kena tekan dikunci kira rasane. Tukang jero paling iki. Iya. Jal sing kene dit. Jajal dari Rak, sing kene rak. Ayo rak, coloki rak. Di Adit. Aman-amannya di langsung. Ade ketok ndak menemukan apa-apa ning kene iki. Iya bener. Iki mesti mencurigakan ning jero ruangan iki. Ini mesti didelekne jero kene ade ndak iso mlebu iki. Apa luwe HP iki kan wis Wis wong iki. wong Nepal iki wis meh esuk. Matahari sudah mulai terbit. Pemudi terus nih sesuk piye? Oh nek ya di Tapi ade ning burine iki.
Oh, ada yang. Warnanya burine iki urung ditelusuri ya toh. Oh, bener. Terus ada yang ganti nelusurin jero iki berarti ya. Oke Rat. Ning budi. Ya wis saiki ada yang balik. Yang penting ada nemokne salah satu buktine. Bukti sing kuat. Salah siji buktine ya kuwi yen memang palsu ya toh. Oh, bener. Iya, tapi setuju. Loh, kan apa kan kono kae? Apa kae jajal delok sik yo. Iki boy. Ki nek karungnya pun jajal dibuka ya. Oh, jajal dibuka ya. Nawade nemokne sesuatu yang apa iki? Oh, iya setuju. Aku jajal dibuka ya. Apa tuh sisane? Loh, apa iki ning jero niki? Iki ganja lho. Wah, oh Dit. Bah iki berarti yo iki sing dijelekne. Jadi selama ini dugaan dia bener. Heeh. Hei, jangan loro. Stop, awakmu tadi selama ini sing gawe drama demi-demi iki. Kowe wis liwati garis. Iki wilayah sing ra kena diganggu. Bener. Wah, cah. Anak iki. Bapak ganggu ning gudang iki. Wani-wanine kowe arep. Kowe ra bakal iso nutupi iki terus. Aku bakal lapor polisi tentang iki. Hah? Polisi? Kowe cah loro ora bakal iso teko kono. Yo, ceklek. Yo. Ah. Tolong aku, woi. Kok aku pameti karo awakmu? Kowe bocah wingi sore kok wani men. Wani kowe. Cep, panggah cekan bocah kowe. Iki bocah iki tak ajar iki. Serang bim. Iki tak atasane, tak ceklek lagi. Tenang, Dit. Awakmu tak tulungi. Tolong aku. Betul nih kowe. Wis langgar aturan kene kok anu-anu mlebu ning gudang iki. Sing lakon wis ora bener. Iki kudu diungkap nang masyarakat. Ora oleh. Wani-wani nih kowe. Ah, aduh. Betul, Mbak tuh. Yo yo yo, itu. Ngomong. Oh, Ayo, ayo, ayo. Iki. Ayo bebas ke. Golek warga. Oh, iki tibake go bantuan iki. Yo, nyawo. Gendang ayo, ayo, ayo. Ayo. Apa sih cuma naruh ini? Kalau di laporan yang berarti so pak. Emang enak kita apa? Saya gudang gerak ngeri di tempat terlarang. Yuk, siapa pelaku nih? Anu Mas Dua harus jadi. Yuk, gendang di laporan nih. Yuk, kita lagi laporan. Yuk, di laporan. Pripun Pak niki sidone? Aku jauh sepuro ya. Aku wis ngerti kejadian iki. Keluargaku diancam dadi aku ora tau nglawan. Ora apa-apa pak, saiki kabeh sing penting wis kebongkar. Jadi ora perlu wedi maneh. Iya bener. Tibake sing medeni iku untuk demit, tapi menungso sing tega ngerusak demi rusak disone demi kepentingan pribadine. Alhamdulillah disone dhewe saman. Matur suwun jadi rat. Nggih Pak, sami-sami. Ngiran awakmu kabeh kasus iki ora bakal bongkar. Iya pak. Mantap ya. Bigaya,